Inggih kula. Apa kewajiban oleh semua? Inggih. Nyuwun Prabu. Kewajiban kula ing Singosari menika inggih dadi gedung pusaka wonten Singosari. Jaga pusaka. Inggih. Inggih. Kemudian inggih kula. Yen kowe tanggung jawab jaga pusaka. Ning jogene kowe sakonco kancamu padha turu kanthi moros. Upama kalana sandi kaya musuh. Upama ana paling klebu oleh pangkane pusaka. Kono bakal niakan. Yo kanthi sabune kabeh mau dadi ingsun kersat. Ingsun kepengin raja iki anane gawe margapati. Yo kalau kanthi kuwi coba pun mboten aku kepengin kok anane gawe margapati. Iya. Ngelok hatimu kowe kasipun untuk anane kowe margawan. Ono kejadian opo? Prabu. Nuwun pangapunten ingkang ageng nuwun. Ya jangan menika metu saking langkang. Ana saka panganno. Sampun dados sumpah prasetyan kula. Mbok bilih wonten kerjane saka saking pakan jangga kula kan dadi pangapunten. Ento ilange gawe margapati. Podho karo runtu sinaping pemerintahan iki. Mergo iki kadangsun iki sifat kandeling kerawan sohate. Aku jurake marang supahu. Ilange pusaka bumi pangapunten karo kowe. Kowe kudu mati. Mulai wonten perkawis dipunrembak kali menyang ceko kali caksa. Ngantos penjani pusaka badhe ngejahi menteta menapa dosa lan kalapatanipun kanas. Kyai Maesara ngaklekat dangdut kakang Jeswa. Ndak dene kawruh adira. Arep jenengan ingsun kowe sing keporo permati iki. Salah dhewe nek lapang iki. Mula kan iki kalunggan iki, Mas. Kyai Margapati yang tunggale. Anes saka plangane gedhong pusaka. Margapati yo Kyai Bade. Saking pelanggan mertondo menawi Singosari saged mawon itu. Nanging Kang Mas menawi kelan paling beto saking mak badhe jayani sing diteta lan sedaya kebet mesti tumekaning pati nanging menapa pati kula diteta lan sedaya kebet saged ngunduraken dipah Margapati Raboten Kyai Maesara atur cipta kados jeneng prajurit kudu netepi harmane prajurit ing Singosari kudu ngaturake tanggung jawab yen to prajurit manupun ingsun wajib matrapi Olopati Marsilem
Mas Anusapati menawi to sanjeng kersa panjenengan lembute to niku kula menawi panjenengan badhe paring dono ingkang nanti menika kebaikipun kula ning luputipun perkawis Madhapati Kyai Gandring kula maesa ngaten saged ngundraken Madhapati Kyai Gandring saged aku cuk ya lakon iki daun anake mbake kaya kacang ngerekan kowe kudu sangko marang Tirta ilangin sapa mat kowe karo wis marang Tirta adolas ana pengarepanku wis aku goleki arane saka margana wis ngoten yen to kaya aku bisa ngomong yen to ora ngono maling ora siji loro nanging aku ora ana maling mung kowe dhewe Pembahasan gunung kur kaya bisa berempat kedong jero bisa dijajak sopo ngerti marang batining kalian yang token siro ngatur pesto marang penyelidikan isu ingin senang marang isu hari lan orang yang Kyai Margapati Yosungan Gandring akan dapat ake marang isu Krisna Jopati itu hari Krisna Sari kan oh anak Margapati yang seorang berseraki yang Margapati dengan Samson jam-jamu barang maksa sagap pasesanengka kasetyan sing tak paringke marang Singosari malah koyo ngene iki Mas Ono kabeh ya. Jawe sang Prabu Anusapati. Ento maeso ngaten. Jiwane tanggung jawab perkara baline Margapati. Lan ora entuk bali oleh Singosari. Yen ora lan kabeh kawula Singosari ing papan kene maesa ngaten bakal sumpah ora bakal bali ing bumi Singosari yen ora nggawa Margapati lo Kyai Gandring Iya saking kos konflik, mereka itu belum bisa duduk sopo.